Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qola wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli bi utawi iki iku bab mertelaake maf'ul bih. Lama dakaro ing dalem semangsane wis nutur sapa Kyai Musonef al mangsubati ing pira-pira isim kang diwaca nasab ijmalan kelawan sakgulungan atau kelawan kesimpulan. Saro'a mongko tumandang sapa Kyai Musonef rupane yatkuru nutur sapa Kyai Musonef ha ing al mangsubat tafsilan kelawan perincian. Walam yatkur lan ora nutur sapa Kyai Musonef fi tafsili ing dalem perincian kobarokana ing kobari kurup kana wa aqwatiha lan pira-pira dulure kurup kana wasma'inna lan ora nutur ing isime kurup inna wa aqwatiha lan pira-pira dulure kurup inna wattawabi'a lan ora nutur ing pira-pira lapat kang manut litakot dumi dikriha krana dingini oleh nutur kobarokana wa aqwatiha wasma'ina wa aqwatiha wattawabi'a fil marfu'ati ing dalem pira-pira isim kang diwaca rufa. Wa bada'alan ngawiti sapa Kyai Musonef bindikril maf'uli bi kelawan nutur maf'ul bih. Wa utawi bindikril maf'uli bi filugoti ing dalem bahasa iku man wong wakoa kang tumiba alaihi ing atase eman apa al fi'lu penggawean. Sawaon iku padha uga kana utawi ana apa al fi'lu penggawean iku kisian bangsa Indra. Kadorobtu Zaidan kaya contone lapat dorobtu wis mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid. Au maknawian utawa ana penggawean iku bangsa maknawi kata alam tu al mas'alata kaya contone lapat ta'alam tu wis belajar sapa ingsun al mas'alata ing masalah. Fa inad durba mongko sak temene lapat durba iku kisyun bangsa Indra. Wa ta'aluma lan sak temene lapat ta'aluma iku maknawiyun bangsa maknawi. Wa fi istilahi nukati lan iku tetep ing dalem istilahe pira-pira ulama ahli nahwu ma utawi keterangan dakaro kang nutur sapa Kyai Musonef hu ing emah bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupane wawal ismul mangsubul ladhi yaqa'u bihil fi'lu. Wa utawi maf'ul bih iku al ismu aran kalimat isim. Al mangsubu kang diwaca nasab apa isim rupane alladhi isim yaqa'u kang tumiba bihi kelawan isim apa al fi'lu penggawean. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anal maf'ul bih ing sak temene maf'ul bih fi istilahi nukati ing dalem istilahe pira-pira ulama ahli nahwu. Wa ya maf'ul bih
iku al ismu aran kalimat isim. Alladzi rupane isim yako ukang tumiba alaihi ing atase isim apa fi'lul fa'ili fi'ile fa'il. Nakwu dorobtu Zaidan warokibtu al-farusa. Umpamane contoh lapat dorobtu wis mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid warokibtu lan numpak sapa ingsun al-farusa ing jaran. Fa Zaidan mongko utawi lapat Zaidan iku maf'ulun bi iku dadi maf'ul bi li dorobtu maring lapat dorobtu wal farusa utawi lapat farusa iku maf'ulun bi iku dadi maf'ul bi li rokibtu maring lapat rokibtu. Wa masalah lan nyuntukake sapa Kiai Musonef bi misalah ini kelawan contoh loro lil isaroti krono awe isaroh contoh loro ila anahu maring sak temene kelakuan iku la farqo ora ana beda iku maujud fil maf'uli bi ing dalem maf'ul bih baina kaunihi ing dalem antarane anane maf'ul bih iku akilan kang anduweni akal ka Zaidin koyok lapat Zaid. Aung goiri akilin utawa kang ora anduweni akal kal farosi koyok lafat al faros. Wawa utawi maf'ul bi iku ala kismaini ing atase ana rung dumduman rupane dohirun sing nomor siji rupane dohirun maf'ul bi isim dohir wa mutmarun sing nomor loro maf'ul bi isim domir. Kama anal fa'ilah kaya oleh sak temene fa'il aidon kali maneh. Kama anal fa'ilah kaya oleh sak temene fa'il aidon kali maneh iku dohirun fa'il isim dohir wa mutmarun lan fa'il isim domir. Faddohiru mongko utawi maf'ul bi isim dohir iku ma keterangan atau ma iku ma contoh maf'ul bih ngono wae. Takodama kang wis dadi dingin apa dikruhu pituture ma. Wawa utawi ma takodama dikruhu iku Zaidun lapat Zaid wal faros lan lapat al faros. Jadi wawa utawi maf'ul bi iku Zaidun lapat Zaid wal faros lan lafat al faros al farusai. Al mutaqaddimani kang dingini apa lapat Zaid lan lapat faros fil misalaini ing dalem contoh loro asabiqa ini kang dingini karuni. Wal mutmaru utawi maf'ul bih isim domir iku kismani ana rung dumduman rupane mutasilun maf'ul bih domir mutasil. Wawa utawi maf'ul bih domir mutasil iku alladzi ya maf'ul bih domir mutasil la yubtada'u kang ora bisa digawe kawitan apa bihi maf'ul bih domir muttasil. Wala yaqaulan ora tumiba apa maf'ul bih domir muttasil ba'da ilah ing dalem sakwise lapat ilah fil ikhtiyari ing dalem tingkah pilih nakwul kafi. Umpamane contoh huruf domir kaf min ro'aituka saking lapat ro'aitu ningali sapa ingsun ka ing sira. Itlayasiku krana ora sah apa ayyukola yen to diucapake apa lapat maro'aitu ilaka. Maro'aitu ora ningali sapa ingsun ilaka angin ing sira.
Wakot yako ulan terkadang tumibo apa mislu dalika umpamane contoh mengkono-mengkono lapat maro aituka illaka fi ghairil ikhtiyari ing dalem sakliyane tingkap milih. Wa utawi wakot yako mislu dalik atau maro aituka illaka iku daruratu syi'ri darurati syair. Wa mungfasilun utawi maf'ul bi dhamir mungfasil. Wa utawi maf'ul bi dhamir mungfasil iku alladzi ya maf'ul bi dhamir mungfasil yaqau kang tumiba apa maf'ul bi dhamir mungfasil fibtidail kalami ing dalem kawitane kalam nakwu iyyaka na'budu. Jadi dhamir mungfasil maf'ul bi dhamir mungfasil jatuh di permulaan kalam. Contohnya lapat iyyaka na'budu. Loh, lapat iyyaka jatuh pada permulaan kalam. Surat Al-Fatihah ayat 5. Iyyaka ing panjenengan Gusti na'budu nyembah sapa kita. Wa yaqau lan tumiba apa maf'ul bi dhamir mungfasil ba'da ila ing dalem sakwise lapat ila fil ikhtiyari ing dalem tingkah milih nakwu ma na'budu illa iyyaka. Umpamane contoh lapat ma na'budu ora nyembah sapa kita illa iyyaka angin ing panjenengan Gusti. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.